iki tulis iki tuku kanggo sira absane ning kalbu SMK manis matu dasar ayu paras kang tanpa layu nima
Ridur mawur mangawur-awur-urahan tengarane Maguru kapsa tetekadya pukulun ler mandriting turangga esti argata Raja ayu sepi
wis lawas anggon nanging amung aledo ngeling ana reka pinaka
oh ya. Oh ya. Alon-alon. Wes, rasa dong mabuk.